Golek lagu sing karaktere nendange frekuensi di sekitar 60, engko ya dadi. Ya sampean golek lagu sing rendah-rendah kok kurang. Ngono jarene para iki. Jarene, Pak, nggih. Krungu. Nih. Ya coba manajemennya pakai Pevi, yang duweku iki. Nggih. Delok urek-urekan ora. Cacing-cacing. Kita tetap bersama dengan Sukoco Wah Gelut Channel. Halo, lah ke lho. Wah, aku di konten nek. Iki Pak Mamat. Biasane Mamat sing nyuting, Mbah. Saiki ganti mbok syuting, Mbah. Iya. Kok diudik-udik? Tangane wik-wik. Tangane wik-wik. Tangane wik-wik, Lur. Luar biasa. Oke. Nah, kita lihat bagaimana nanti suaranya, horeknya. Horeknya Jawa Timur. Nah, salonnya gitu. Ini di RTA sama Mas Mamat Mas Mamat. Ya. Production. Oh, Mas Mamat, pokoknya Mas Mamat nah. Nyemat ya. Lagi kontes. Semuanya lagi kontes. Iya, wis mak ngono dong. Burung bingung kalau ini belum mateni sih lah. Bingung. Bete, Mas. Lagi foto. Void. Void 21. Iki sing potongan ya, Pak. Ojo dipotong sik, Mas. Anu, Mas. Lha niki pun mau. Jalan potongan dulu mau. Ini sejarah potongan. Iki, Lur. Cek nyemat Void 21 pakai labu Lur. PC anter. 200. Ini potongannya manut niku kok. Rendah ini. 1 sampai 100. Frekuensinya ku yang tinggi banget nang kene. Saiki rene kalau tanah pun ini rana ya, Mas. Juga? Ora enak nih segini. Niku. Itu pelana. Nggih. Jadi teko kene kan anjing. Makanya dia yo rendah duwe. Namun duwe. Nah, aku kan enggak cuman anu kaki-kaki kok. Yang penting dulu asli iki. Iki wis. Awar. Guys story ya. Wis ngomong banter ora iso. Aku ngerti ya. Omong wis gak di Rendah lho. Apa? Iki sampean 34 kan wis. Wis. Komper. Jadi padete suara sing 30 ngono dhek sampean tak kan. Jadi Pak waktu Wah, tak aku ya, Mas. Ngambil.